mutiara iki, Bro. Harta karun iki. Jerone ana mutiarane 5 jari lho gedene. Gede temen. Jerone ana mutiarane ae. Iso dadi miliarder iki, Bro. Jos iki. Selamat siang, Bro. Ketemu lagi dengan Chris Fishing. Mancing, Bro. Jalen iki. Parkire ngene Mbah Man, Bro. Tuh, warunge. Ketok ora? Sawan, Bro. Wayahe mancing. Menggunakan 2 tegek. Tuh, sawan. Cepet-cepet mancing wae, Bro. Engko iwake ndak selak lunga doan. Oh, tuku 5.000 sakmene wakehe, Bro. Dian ki apa ya? Oh, iki domprange, Bro. Pak, parine wis mulai do tandur. Garing, Bro, sen. Banyune wis do asat kabeh. Iwake aki dawi, Bro. Ikan kejebak iki, Bro. Wis do ora iso lunga iwake. Muntel ngene. Tapi wis gelem mangan burung ini iki, Bro. Ana mancing nang ngono. Pentokan kali torong akeh, Bro, sing mancing nang ngono. Motor-motor diparkir nang kono. Oh, wis jam 11:30, Bro. Ndi jame? Nakati awan-awan, Bro. Banyune anyep mergone. Gasik-gasik engko nak iwake rumahan barang. Oh, motore do parkir nang kene, Bro. Motore sapa iki? Pemeno. Oh, perahu yo akeh nang ngene. Banyune do asat. Tapi lemah iso do mbelet, Bro. Oh. Nek me do beranjang apa nongkrong iso lewat kene, Bro. Nyewa perahu iki ya iso. Oh, peraune apik-apik. Tak golek spot sih, Bro. Tapi dalane kaya ini, Bro. Mbelet saiki. Oh, mlecok-mlecok iki. Ting ting. Sikile gopak. Ora apa-apa mancing kok wedi sikil gopak ya piye. Dalane kaya ngene, Bro. Tuh. Belet-belet sithik ora apa-apa, Bro. Penting untuk spot. Peraune sapa ya? Eman-eman ya. Tak golek spot ono sik, Bro. Oke, Bro. Sudah persiapan pakai 2 joran. Spotnya gini-gini iki wae, Bro. Jagong nang pinggiran. Jagong ember, Bro. Telat, Bro. Cek ikan pertama iki. Lah, mukane kok rada mbarat jeblane kena gegere, Bro. Lho, kesengkrek iki. Ikan pelaris, Bro. Ngerti-ngerti kambahane ilang, Bro. Telat terus, Bro. Lumayan iki, Bro. Abing, Bro. Lumayan, Bro. 4 jarinan, Bro. Sikat. Bro. Kena meneh tapi, Bro, kesengkrek meneh lho. Iki ora umum iki. Cilik nek iki, Bro. Tak jelke nek iki. Alah malah ucul dhewe. Sak mene, Bro. Nyono.
culik mbokmu. Ayo, iya kena bola. Wah, iwake sakmene bola. Tuh, lumayan bola. Kemeriuk. Tuh, situ gamples pura ayo. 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 Madangel. Walah, ra kena. Iki malahan. Oh, kena bola. Wih, sakmene bola. Loh, lumayan no. Telung jarine ngepres ya iki. Yo iki, obak kowe. Bingung iki. Olah, sing kae malah ilang. Wah, ra kena. Sijine mau lah entek iki palingan sijine. Sik nyo. Ah, yo mana lagi? Sikat. Olah, ora kena. Malah entuk kaya ngene bola, Bro. Keong. Iki lho. Iki bola. Berat bola. Wulah. Iki sepiro iki Pak iki? Wuh. Wulah. Lumayan iki. Wulah. Walah, malah arep ngubet-ngubet sijine. Wah. Wah, lumayan bola nek iki bola. Iki gendut meneh bola. Abing-abing tapi iwak lanang. Lho. Lumayan. Hawane panis bola, payungan. Angger iwak emangan wis ora apa-apa panis. Pindah spot bola. Oh, mangkono mau ora gelem mangan. Jajal kene meneh sik. Iki warung Mbah Man iki. Motore akeh lho bola. Beranjang bareng parkir kene saiki bola. Beranjang. Nang tengah barang. Tongkrongan paling liwat kene. Tenggane akeh bola, tapi ora gelem mangan. Tuh, banyune kaya ngene kok. Kayak tak jajali sik bola. Kena ngono mau kayak untuk sakmene. Oh, abing-abing. Sik nek ora gelem tak pindah meneh bola. Oh, bar pindah lagi tak cemplungke sepangan bola. Tuh, lumayan bola beret-beret. Kene wae ireng-ireng redan. Ora kaya mau. Tuh, lumayan bola. 3 gemuk ya masuk. Ini pindah ini. Tuh. Kena nah bola, glo bola. Edan nang kene jeblane keras men. Wis sore nang malah keras bola. Lho, lumayan bola. Slap ora kena. Alah, kena meneh. Bingung bola. Nang gloro lah.
anu ae nek untung je. Oh, terus lho. Iya, ora kena. Jana lontong ya. Darah. Dan ra kena. Ra ya. Nah, kemana terus lontong sini kok. Kalau sholat sana kasar sore. Ya. Nah, ini gede. Yo. Lah ra kena. Nah. Pas. Itu mah geser-geser wae lho. Yo. Ayo. Ayo. Lho kenapa lho? Kena lagi. Lho. Biaran coba sama nih. Tap. Tak ya lagi. Ana wae lho sebelahnya. Lah. Uh. Eh. Oke, follow. Saya berkemas-kemas. Hasilnya ini follow. Oh.
lumayan tak bolo. Tuh, untuk tambah nong ini bolo. Tuh, sak lauan nih. Masuk dah. Nang pinggiran nih entok. Ono abang yo masuk daripada bon.